Niwang sumunoma tilwi. Ono sasmin daning sun jagat wasisaning Ubodoro, paman. Paman loso jenar. Ayo ndadake kakiat pakiro si paman, mariro biji wenten ngajengan maniro, paman pati Haryo Sengkuni. Kawulo non kira anak Prabu. Sakalangkung gurawalan panambinipun ing abdi kepatian, sarang tampi timbalanipun maduka anak Prabu ing Ngastina. Wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah Pindoron Salomba pinanjering alun-alun katemping Samirana kumitir acaruk maras. Nanging sarep wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan nggir wonten sabda pangandika paduka anak Prabu. Ingeng bapa ing kepatian remugian nyadong dawuh timbalan paduka anak Prabu ing Ngastina nggir anak Prabu Duryudana. Paman loso jenar nggih. Kadiparan hanggresi paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiting negari Ngastina. Mula diagi aturna marang manira samendhang aja nganti nggeng karempit paman mloso jenar. Nyawa-nyawa jimat kula nggih anak Prabu sesembahan kula. Menawi paduka ndangu bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe nguci wani. Para kawula sami sayek seka kaptiya karo luguring nusa bangsa tuwi negari Ngastina medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anginipun sami gegladen lah kridane ngaprang. Sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok kanca paduka anak Prabu Ngastina. Ingeng bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula nok-non. Ndadosaken suka marwata suta raos ing manah. Ora liwat pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan prayogakna anggresi paman ngadhep ngarsaning manira paman loso jenar. Kawula nok-non inggih ngger anak Prabu sampun mboten kirang prayogi namung keparenga kula ngaturaken sembah sumungkem ing pangabektinipun ing abdi kepatihan kunjuk sandha pepada paduka anak Prabu Ngastina. Kula tampi dawah sami-sami paman loso jenar. Mugi kasekake sakno langkur minangkin jengandika lenggah paman Haryo Sengkuni. Kawula nok-non ngestu padha dawuh paduka anak Prabu Ngastina. Bawa Durna Bobeng Sukalima minantu ing Karaharjan rawuh paduka Bobeng Sukalima mundur ing pendhapi negari Ngastina. Bapa Menemban Durna Bobeng Sukalima. Oh, astaka Swalasena bertapa swaru gimbal sumaranti sumaranti hawela hawela. Lha nuwun inggih, Ger. Tansah pinanganing kawidadan. Nering sambi kula sowanipun ing Bapa ing Sukalima manggih widodane sekala sowan kula durga mendhak kala sirna. Namung kemarang kula ngaturaken pundi astawanipun ing Bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngastina nggir, anak Prabu Duryudana. Kula tampi akarya bombong raos ing manah mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Bapa Menemban Durna. Kula naknan, kula naknan. Sampun mboten kirang prayogi pislanipun ing Bapa ing Sukalima dinten sak mangke wonten ing praja Ngastina nggir, anak Prabu Duryudana sembahan kula nggir. Apa dene sira Dimas Kartomarmo? Prayogakno nggone si adi ngadhep ngarsanipun Kakang Dimas Kartomarmo. Nggih, sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ingkang rayipun Kartomarmo. Namung dherelan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumengkem ing pangabektinipun ingkang rayi kunjuk sandhapa padha paduka Gusti kula Sang Nata. Wis ndatumpa si adi atur pangabekti kelawan pun Kakang. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Lantatan sangganing pura kadang-kadang ingsun Kurawa kang padha gantung sibo. Apa dene nayaka lan kawula. Aja nganti ana ingkang padha saur manuk. Jeneng manira nanti ambabarake wigatining pasewakan Kartomarmo. Menapa ing sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Koko Prabu. Koko Prabu sembahan kula ing Ngastina, Koko Prabu Duryudana. Nun mangke. Koko Prabu Baladewa. Sarawu paduka Koko Prabu ingkang rayi Ngastina ngaturaken pasegan punakrami. Kunjuk sandhep putu paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat sembahan kula Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura. Koko Prabu Baladewa. Jagat wasisaning Ubathara wayah Bathara jagat. Pati Indra Jaladewaku. Yayi. Tansah winantu ing suka Basuki sowanipun ing Raka ing Mandura saha asung pambagenipun Yayi sampun kula tampi. Agarya bombong birawaning manahipun ing Raka ing Mandura.
nampung keparenga ingkang raka ngaturaken pudi astawanipun ingkang raka ing Mandura kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadangipun Kakang Yayi Prabu Duryudana. Kula tambya karya bombong raos sing manah amawahono kabagyaning gesang kula Gusti Prabu mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah kawula nokno niki sampun mboten kirang mlebu giwiswanipun ingkang raka ing Mandura. Iwah Kakang Prabu maring marinten kaprayogakno anggen jengan dika lenggah dinten sak mangke sampun kathah para priyagung pinisi sepuh negari Ngastina ingkang hanjenengi madyaning Datulaya lan dinten sak mangke wekdal ingkang mrayogi kula diambabaraken menggah menapa to sababipun dene jengan dika Kakang Prabu lenggah wonten negari Ngastina. Yayi namung gederek kersa maduka Yayi Prabu Ngastina sumangga anggenipun murba masesa dhateng kawontenanipun ingkang raka pun manik maninten kasih kecano anggen jengan dika lenggah kawula nok-nok sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing raka pun manik maninten. Paman Hariyo wonten timbalan ing adawu nggih Gusti Prabu Baladewa wonten timbalan Yayi iwah bapa Werbanduna kula wonten maring adawu nggih sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana Gusti Prabu dene dinten samangke kula wantun hamboyongi dhateng rawuh paduka wonten negari Ngastina monggo nyatanipun menika sanes dinten pasewakan nanging sabab menapa to dene ingkang rayi wantun hangrawuhaken dhateng jengandika Gusti Prabu Mandura Gusti Prabu Baladewa. Yayi wonten timbalan tuwuh tandha pitaken sak lebeti manahipun ing raka ing Mandura nyatanipun dinten sak mangke menika sanes dinten pasewakan ewadene kula nampi nawala ingkang suraosipun awula menika kala wau ngandhap piyambak tapak astanipun paduka Yayi Prabu Ngastina wondene titik kelenggan sak mangke ngraka katimbalan sowan wonten negari Ngastina. Yayi kados kula gelak lampah kula daya-daya prapta negari Ngastina pengajabing manah tanana liyan kejawi namung kepingin sanget nyadong dawuh timbalanipun paduka Yayi Prabu Ngastina gandeng sak mangke ngraka sampun kepareng sowan tumuntun badhe wonten pirembagan menapa ingkang raka ing Mandura nedya ngangrungaken jangga nelingaken karna mastuti sabda utawa paduka Yayi Prabu Ngastina semanten ugi kula nggih nadyan bebasan timun wungkuk jaga imbuh namung nyatanipun kula menika minangka dados pepatih negari Ngastina awon menapa menawi kula tumunten nyadong timbalanipun paduka anak Prabu Ngastina dene dinten sak mangke katimbalan sowan menapa kula kadhawuhan beto barang ing ngawrat tuwin mlampah ingkang tebih ingkang bapa ing kepatihan mboten badhe suwala mastuti sabda tama paduka anak Prabu Ngastina nggir semanten ugi ingkang bapa ing Sukalima nggir wonten menapa dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang benek lan adat ingkang sampun menawi wonten boten repoting penggalih mboten kitang sekedhik aturipun ingkang bapa ing Sukalima mangke saged to dados cecolok obor penggalih paduka anak Prabu tumuntun nambah barana ingkang sejati dhateng ingkang bapa ing Sukalima kula nedya ngangrungaken jangga nelingaken karna sumadya ngejung gumbul ingkang ruwet penggalih paduka anak Prabu Ngastina nggir ingkang bapa ing Sukalima cemadhong dawuh timbalan paduka anak Prabu Ngastina anak Prabu Duryudana hanjrah ingkang muswita rum kasiliring samirana mri sekar gadung ngas gandanyo maweh raras retnaning driya o
Koko Prabu, Paman Haryo, Bobo Turno, wonten timbalan Yayi? Nggih wonten dawuh nggih. Wonten timbalan ngadawuh nggih. Dinten samangke wekdal ingkang prayogi kula menedi ambabaraken menapa ing sampun kelampah wonten negari Ngastina. Wondene ing badhe kula rembak madaning Paman Datul negari Ngastina menika wonten kalih perkawis. Ing setunggal mugi andadosna ing kawuningan tigang dinten kepengker. Kula nampi sowanipun inggih menika pun Prabu Manik Maninten piyambakipun Alindra saking negari Ngawu Langit Tlatah Sabrang. Anggenipun cecikelu wonten madyani negari Ngastina tumunten saged sak pejagung kelawan ingkang rayi Ngastina pun Duryudana. Menapa ing dados sedyanipun Prabu Manik Maninten boten sanes kejawi namung kepengin sambet memitran kalian Duryudana sak kadang kadean. Ngemuti bilih nyatanipun nadyan kiwa tengen tuwin serati seratinipun Duryudana menika kula anggep dereng saged hanjagi miwah dereng saged anjagi dhateng kanalindran tuwin kawibawanipun Duryudana. Tumunten Prabu Manik Maninten menika kula tampi anggenipun suwita wonten negari Ngastina malah sampun kula nugraha utawi kula kaparing utawi kula paringaken wujudipun pangkat inggih menika kadang merdo kula anggep minangka kadang sepuhipun Duryudana. Menapa ta sababipun dene kula wantun mekaten krana sampun kawiyos pengdalipun Prabu Manik Maninten sak mangke badhe anjagi kanalindranipun ingkang rayipun Duryudana. Miwah sak mangke piyambakipun ingkang sagah minangka cagak tuwak kanalindranipun ingkang putra inggih ingkang rayipun Duryudana. Mila tumenten kula tampi pasuwitanipun Prabu Manik Maninten mriki ingkang angka setunggal. Dene ingkang salajengipun boten sanes kejawi namung lelampahan ingkang sampun ngelampah. Koko Prabu, wonten dawuh Yai. Mboten kanthi kanyono-nyono kula menika nampi nawala. Nampi nawala? Iye, kasinggihan mekaten. Nawala saking negari? Mboten saking negari. Utawi saking Nalindra. Nanging sareng kula suraos wonten salebeting tulis. Jebul nyatanipun nawala menika dipun kintun saking anak-anak kula piyambak inggih menika lancur-lancur Pandhawa. Ingkang sampun sami mesanggrah wonten ing Tegal Kurusetra kapandhikan dening anak kula pun Wisanggeni. Lho. Wisanggeni atur nawala dhateng paduka Yai Prabu Ngastina kasinggihan mekaten. Pundene suraosipun nawala menika kala wau sanget handadosaken kodhong raos ing manahipun ingkang rayi Ngastina. Suraos sing nawala menika kala wau Wisanggeni nedhi anjabel negari Ngastina. Upami mboten saged wetah nyuwun sepaliing negari Ngastina. Wangsul dhateng pangwaosipun para putra Pandhawa ing kapandhikan Wisanggeni. Malah dinten sak mangke menika sampunipun janjekaken kalian Wisanggeni anggenipun badhe sowan wonten negari Ngastina. Koko Prabu, ngemuti dhateng kawontenanipun Wisanggeni kados mekaten menika tumunten kumesar manahipun ingkang rayi Ngastina pun Duryudana. Jernyatanipun Wisanggeni menika lare ndugal kewarisan. Nadyan piyambakipun menika ndugal kewarisan nanging kinayoman dening dewane, kinayoman dening para dewa, luput senjata tawa. Tegesipun Wisanggeni menika boten sagedipun krenah cintrakanipun, duwin boten sagedipun jangka pejahipun. Ngemuti dhateng lampahing kados mekaten, kula gegawangan wonten ing padoning netra. Negari Ngastina menika badhe wangsul dhateng pangwaosipun para Pandhawa lumantar anak-anakipun Pandhawa ing kapandhikan Wisanggeni. Ngemuti dhateng lampahing kados mekaten, Koko Prabu, tumunten kuwatir raos ing manah kula kedah kados pundi lan menapa ing kedah kula lampahi. Supados sak mangke Wisanggeni menika saged anampi dhateng pirembagan ingkang sampun dipun serat madaning nawala menika kala wau. Kula aturi madhangaken dhateng manahipun ingkang rayi Ngastina, Koko Prabu. Lha dalah jagat Dewa Bathara. Ya jagat Pangestu Ngara. Yayi.
Menawi titul anak kula wis anggeni sampun atur nawala ingkang suraosipun badan jabel negari Ngastina. Jernyatanipun wis anggeni menika nuwun sewu. Menika lare. Wis anggeni menika lare ingkang rumagang diwasa. Petanganipun dereng ganep. Mbok menawi ancas tujuanipun wis anggeni ingkang mekaten menika kala wau mboten tetarosan kalian para sepuhipun inggih menika para Pandhawa. Kula pitados menawi Yayi Prabu ngritakaken para wadyabala Kurawa lan Alindra Nalindra ingkang sedya mbantu dhateng paduka Yayi Prabu Ngastina. Nadyan pinten-pinten haksa ini kathahing para raja Nerpati miwah para senopati kula pitados mboten wonten ingkang saged ngasoraken wisanggeni. Mboten wonten ingkang saged ngasoraken anak kula wisanggeni leres pangandika paduka. Jer nadyan menika lare ndegal kewarisan anging kinayoman dening dewa. Wisanggeni menika jalma pinilih. Menika wiji ingkang dipun pilih dening panguwasaning Dat Kamurweng Dat ngemuti. Wisanggeni menika lairipun kemawon sampun dadosaken daredah wonten ing kayiwangan. Mila mboten napa mokal menawi Wisanggeni menika sekti kalintang jayaning perang pilih tanding boboting yuda bebasan kinatah mendhat jinro menter. Kula pitados menawi peranganipun Kurawa nadyan kadang-kadang paduka menika sampun wirelek ngelmu jaya kawijayan ewadene mangke menawi adbenajeng kalian pun Wisanggeni tan wurunga badhe kukut jagatipun para sata Kurawa. Mila sampun ngantos sak mangke risak negari Ngastina wawit pukal gawinipun Wisanggeni dinten sak mangke kedah wonten srana supados sak mangke Wisanggeni saged mundur saking niatipun. Baka Prabu kula sampun mitang rinten pantaraning dalu parandene boten pinanggih kados pundi tembung tuwin menapa badhe kula aturaken dhateng pun Wisanggeni supados lari menika sak mangke trima sampun ngantos anjabel negari Ngastina sak kukupanipun menapa Yayi Prabu boten paring dawuh bilih purnaning Pandhawa lan Kurawa benjang wonten lampah ageng nggih menika sinebut Bratayuda Jaya Binangun. Mereka ngembadi kinaryo pancatan namung kewala wonten madyaning nawala sampun dipun serat. Seratanipun wonten madyaning nawala kados pundi? Badhe anggih kemangsa gelak wanci dumadining Bratayuda. Nadyan dewa dereng ngudrataken ning Wisanggeni ingkang badhe ngudrataken tuwin badhe miwiti perang ageng Bratayuda Jaya Binangun sarana nyuwun wangsulipun negari Ngastina sak jajanipun Kakang Prabu. Jagat dewa Bathara jagat pangestu ngoro. Paman Arya wonten dawuh. Kados pundi paman? Angge monggo klasa bantal digulungi mawon. Lho. Kok klasa bantal digulungi mawon pripun? Kula menika malah bingung. Sareng kula tampi timbranipun anak Prabu Baladewa, kula kadhawuhan paring dawuh utawi munjuk atur nuwun sewu nggih. Kula menika nadyan sampun sepuh namung ketelasan pemanggih. Karena sareng ingkang dipun ngendikaken dening anak Prabu Ngastina menika Wisanggeni ingkang badhe anjabel negari Ngastina. Ying ying ya. Nuwun sewu. Menawi anak Pandhawa sanesipun Wisanggeni kemawon kula kinten Kurawa wonten ingkang ngandhadhaki tuwin saged perang tanding kaliyan putra Pandhawa sanesipun nanging menawi Wisanggeni kula nuwun sewu lungguh. Kula menika nadyan patih, kula menika nadyan gesangipun sampun langkung lami tinimbang lari-lari menika ning tumrap kula. Pendak-pendak kula menika mireng jeneng Wisanggeni kali Antasena menika ati kula tap-tapan. Ati kula menika mboten jenak nek ming krungu Gatotkaca Antarja Irawan lan sak sanes-sanesipun Sumitra menapa anak-anakipun Janaka ingkang kathahipun kados mekaten kula menika mboten kuwatir. Ning pendak-pendak ana tembung Wisanggeni, pendak-pendak ana tembung Antasena. Iya, kula menika mboten saged tilem lho nggih Restu. Sebabipun mboten ngantuk. Paman, wonten dawuh. Niki perembukan sing wigati, sampeyan ampun sakabehake dhewe. Monggo, kula trindangu dhateng Kakang Durna. Mbok menawi Kakang Durna menika nggadahi pemanggih amargi Pandhawa menika siswanipun Kakang Penemban Durna. Langkung-langkung anak-anakipun Pandhawa menika ugi kalebet wayahipun Kakang Penemban Durna. Mbok menawi nggadahi pemanggih kados pundi saranipun supados Wisanggeni sampun ngantos anjabel negari Ngastina sak kukupanipun menawi kelampahan jeng-jeng nyuwun mangapunten. Menika badhe kukut saestu Ngastina. Sinten to ingkang badhe wantun kalian Wisanggeni aja kok jamak lumraing ditaswantah. Nadyan dewa mudhun kemawon mboten badhe wantun elek-elek dhateng Wisanggeni. Leres pangandika paduka isih bocah wae wis gawe geger kayangan.
menapa malih namung sak tataning jalma wantah, menapa mboten mangke badhe sungsang bawana balik kawontenan negari Ngastina nggih anak Prabu. Bodono. Wonten dawuh nggih. Bodono kula paring pangandikan supados sak mangke saged damel jar penggalih Kyai Prabu Duryudana. Wisanggeni badhe jabel negari Ngastina sak kukutanipun. Mlawis saking manggipun Bapak Durna kados pundi? Dipun paringaken. Lho. Dipun paringaken dos pundi? Lho, menika margi ingkang langkung prayogi. Tinimbangipun mangke wisanggeni menika lajeng tumuntun ngamuk wonten negari Ngastina awit. Negari dipun kekai dening anak Prabu Duryudana. Menawi cara kula setunggalipun mergi ngedatipun lampahi nggih menika nya wisanggeni peng kabeh. Ngoten menika malah rampung. Nuwun sewu Kakang Durna. Iki-iki tembunge nek nganti Kurawa kalah anak Prabu Duryudana Ngastina direbut Wisanggeni, coba to pikiran. Kurawa satu arep mapan menyang ngendi, anak Prabu Duryudana arep lenggah menyang ngendi. Oh, lole lole. Iki ora lole lole. Iki kowe iki kon paring pangandikan. Dik Pante, Durna iki nek arep omong kudu nganggo lole lole. Semar kudu nganggo blegegek kugek kugek. Kabeh iki saradane dhewe-dhewe. Oh iya. Ah iki ngene ya, Di. Pripun Kakang Durna? Nuwun sewu nggih, sawetawis tawes kula badhe ngaturaken sekedhik kemawon supados sak mangke iki narya gegambaranipun madu anak Prabu Ngastina. Bodono kados pundi? Panci kepara nyata. Mboten momokan menawi penggalih panjenengan menika kuwatir, penggalih panjenengan menika kuwatos. Krana ingkang badhe nyuwun negari menika mboten kok sak lamaking titah. Nanging menika lamakipun Wisanggeni mongko kacariyos. Wisanggeni menika kelanganipun Sang Hyang Asih Prana. Iye. Wisanggeni menika kelanganipun Sang Hyang Padawenang. Sinten ingkang badhe ngungkuli panguwaosipun Sang Hyang Padawenang? Kula piyambak nembe ngertos sak menika. Ah. Mila mboten momokan menawi penggalih panjenengan menika lajeng kuwatir. Pripun caranipun Wisanggeni supados mendha pikajenganipun anggenipun badhe nyuwun negari Ngastina sak kukupanipun? Lah kuwi. Kuwi sing dadi kewajibaning Kakang Durna supaya iso ngendhakake Wisanggeni aja nganti ngamuk ning negara Ngastina. Carane piye? Kakang Durna, carane diijoli negara sing jembar lan bobot padha karo negara Ngastina. Menika nggih aturipun Kakang Premban Durna wonten madyaning nawala ingkang sampun kula paringaken Wisanggeni. Piyambakipun boten purun nampi negari pundi kemawon amargi ancasipun Wisanggeni. Wisanggeni menika ngrumaosi dados lare ingkang boten saged tata krama, boten saged unggah ungguh. Monggo nyatanipun piyambakipun menika kepengin junjung derajate para Pandhawa. Nek anak Pandhawa sing padha ngerti tata krama, ngibarate kaya dene wis mikul durung mendem jero karo wong tuwa. Antasena lan Wisanggeni menika ngraosaken dadi bocah sing ora ngerti tata krama, ora iso mikul durung mendem jero karo derajate wong tuwa. Mila setunggalipun cara Wisanggeni badhe misungsungaken negari menika dhateng para Pandhawa, menika sampun dados pepuntoning tekad Wisanggeni. Mila kepareng mboten kepareng kula kedah maringaken negari menika menawi mboten dipun paringaken badhe dipun gepuk sarana peperangan. Oh, jagat Dewa Bathara jari lole-lole. Sik to Dik sampean meneng kok. Nggih, nggih, nggih. Dados Wisanggeni sampun matur kados mekaten menika. Iye, kasinggihan mekaten. Oh, pancen bocah pinter tenan. Pancen bocah sing kluwi marang sak papadaning anak-anak Pandhawa. Bodono. Mboten dawuh. Sampeyan kudune ngerti. Sampeyan pendhita limpat, sampeyan pendhita pertitis. Wisanggeni menika upama ora kena dilekake sarana tembung sing aris, kudune dilekake karana kasar, upama nganti dadi peperangan. Kula nyuwun sawu kali sampeyan. Nggih pripun, Ger? Upama nganti dadi peperangan, keringkiane Wisanggeni menika wonten pundi? Ah, menawi panjenengan tanglet babakan keringkian menika, Wisanggeni menika keringkianipun boten wonten. Mboten wonten. Mboten wonten. Keringkianipun Wisanggeni menika mboten wonten. Najan Pandhawa menika mesti kaning para titah. Pandhawa menika jalma pinilih dening para dewa. Neng Pandhawa menika nggadahi keringkian neng benten kan Wisanggeni. Wisanggeni menika mboten nggadahi keringkian. Oh ngaten. Nggih, nggih. Saya-saya Wisanggeni sakmangke sampun dipun pilih dados wakil rakyat menika nggih. Menika langkung bebayani lan kekiyatanipun ngedapi-dapi. Nggih, Bapak Durna. Nggih. Mila babakan perkawis menika sampun ngantos panjenengan lajeng grusah-grusu. Oh, menika kedadipun penggalih. Menawi ngantos Wisanggeni menika mangke kelampahan nyuwun negari Ngastina. Sampun ngantos kok setunggal dinten. Kula kinten namung ketelung kedheping paningal. Ngastina badhe wangsul dhateng panguwaosipun para Pandhawa. Ngastina badhe wangsul dhateng kukupanipun Wisanggeni. Lho, menapa mboten mutawatiri?
Aduh, jan kok rembug kok mulat kaya ngene iki kepiye ya, Kakang? Supaya iso ndang rampung, aku ya ora duwe kewajiban sing abot. Wis anggeni iso trima. Pripun? Sampeyan duwe penemu napa? Kula pun matur ngarep to, Depati. Pertama wau kula pun ngandhakake. Nek pripun carane supaya wis anggeni niku trima, negara diwenehke. Lah nggih ning anak Prabu Duryudana terus mapan wonten pundi? Babat-babat melih. Golek papan sing jembar. Yasa negara, kekurangane apa anak Prabu Duryudana menika? Bandane seprapat jagat. Nek ming yasa negara wae kula kinten mboten ajeng kecipuan. Ning nek menika mangke dipun dadosaken ajenging pasulayan, sampun ta? Jujur mawon, kula nek didapuk senopati, kula mboten ajeng purun. Jujur mawon, mboten ajeng tedeng aling-aling. Nek Durna didapuk senopati, kula mundur, kula mboten ajeng dadi senopati. Mergi nek nganti kula adu arep karo Wisanggeni, oh, najan kula menika kondang Degbyasura Sekti Kalintang jayaning perang. Pendhita kondang monyor-monyor. Nek nek dicuk karo Wisanggeni, mudhar tenan kula yakin. Nggih. Ngaten nggih, Kakang. Nggih, Depati. Mila jujur mawon. Bawa dulu mboten mantun. Mboten mantun. Lho, Wisanggeni menika putu sampeyan. Sampeyan niku wong tuwa kok kalah karo putu niku. Wah, oh, nyatane ya digdaya kono kok. Lho nek cara kula isin, kalah kula kok biasa. Sampeyan mboten wirang. Mboten wirang niku dienggo mereme ilang kok. Wirang masalah napa? Ana nyatane kalah tenan kok dadak wirang-wirangan barang. Tinimpane tekaning pati, luwung mundur. Ngakoni keunggulane Wisanggeni. Nek cara kula langkung rayogi. Napa anak Prabu badhe sagah minangka senopati? Menapa anak Prabu dulu Baladewa badhe sagah ngadepi Wisanggeni? Oh, kula saged maos batos panjenengan kok, Nger. Panjenengan bingung, bingleng mergi nampi sabdanipun anak Prabu Duryudana. Panjenengan awet ugi mboten wonten adu arep kalih Wisanggeni. Ra ngaten ta menika? Anu pripun ayo? Ampun diedelekke. Nggih napa nggih? Blaka Suta pancen nggih. Nadan kula menika kagungan pusaka loro cacahe Alugara lan Nenggala. Ning upama kula adu arep karo Wisanggeni, bocah niku nek wis mandeng, wah, mripate temancep ana ing rasa. Dadekake ndrodhok sing dipandeng. Niku kekuatane Wisanggeni. Lah, mila nika. Mila kedang atos-atos, Ger. Samangke menawi jeneng ngendi anak Prabu menika mboten ngatos-atos. Oh, nuwun sewu, Ger. Menika kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan lho, Ger. Saestu kula mboten damel-damel. Sigra-sigra yen permana kanca Sigra ngrakin nawang sesongko Ong Nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung mangrembak ing wadya Ong Kurdo kuro reka kiri-kiri Lonang guno magawiyo gelari rowang-wang Ong Ong Nona mek pasang Kalimantan baik tidak beda ngilo duni dumawa yang tawang-tawang Yayi Prabu Kakang Prabu Manik Marinten kados undi Ngantos semunipun keberbeken paning utwi talinganipun ing ngeroko pun manik maninten kula midhangetaken dhateng panjenenganipun para sepuh wonten negaring Astina dinten sak mangke menika jebul pinanggihipun sedayanipun menika nuwun sewu nadyan sampun kondang umandang sangganing para priyagung-priyagung negaring Astina nembe menika kula mangertosi jebul pinanggihipun padha jireh getih wedi mati anggenipun hanjagi dhateng kanandhanipun Nyai Prabu Duryudana menika namung samudana kemawon mboten kandhas tekaning batos. Mila dinten sak mangke kinarya srana supados penggali paduka Nyai Prabu Hastina menika kanthi ngajenjem tuwin konjem miwah tentrem. Samangke kula badhe nyorohaken jiwa raga kula upami wis anggeni sak mangke sowan wonten negari Hastina. Lan badhe anjabel negari Hastina. Wis anggeni keduga ngukup negari Hastina yen wis gumlundhung sirahe Prabu Manik Maninten. Sring Astina Maha Prabu Duryudana alon ngandika Ong alon ngandika dhaharing sun Werkudara
Oh, tidem madaring pasewakan. Dupi Sang Prabu Manik-Maninten paring pangandikan. Parandiring mangke datan dados sarjuning penggalipun para sepo, parandiring mangke datan mubah, datan musik nganti kaya tugu Sinukarto. Liwanada ing Astina Prabu Duryudana. Kendelan kewala nadyaning batos rumaos jenjem awit aturipun ingkang ngraka nggih Sang Prabu Manik-Maninten.